Sugih tanpa bondo. Panglimbang 5 menit dina Senin Kliwon tanggal 20 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 12 ayat 13 tekan ayat 21. Raden Mas Panji Sosrokartono kang mase Raden Ajeng Kartini nate nganggit sawijining geguritan kanthi ngemot tembung sugih tanpa bondo. Sugih tanpa bondo tegesi kasugihan kang ora maujud ana brana donya arupa tanah kang pating telecek, omah kang pating jenggarang, dhuwit pating gebok, emas pating glithak lan sak piturute. Ananging bisa arupa sugih ati, sugih kasabaran, sugih kaperdulen. Kanthi tembung liya, wong sugih katresnan lan welas asih. Rikala wong srawengi jembar saengga ing endi-endi darbi sanak kadang, dheweke bisa diarani sugih tanpa bondo. Memper karo tembung iki jroning urip laku dedagangan, kakenal sesanti, tuna satak, bathi sanak. Kanthi sesanti iki kategesake prinsip laku dagang kanggo golek sedulur saengga rugi duit ora masalah, sauger bathi sedulur. Aku nemokake lawe abang utawa kasalarasan antara tembung sugih tanpa bondo karo waosan dina iki. Wong sugih tanpa bondo ora ndadekake bondo donya minangka prakara nomor 1 sing kudu diburu lan dicukupi, ananging nengenake paseduluran lan welas asih. Sawise medhar pasemon bab wong sugih nanging bodho, Gusti Yesus ndudut piwulang. Mengkono dadine karo wong kang nglumpukake bondo kanggo diri pribadi nanging ora sugih ing ngarsaning Allah. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 12 ayat 21. Sugih ing ngarsaning Allah bisa kamangerti minangka kahanane darbi brana rohani ing swarga. Brana rohani swarga ginayuh rikala wong sregep sesambungan lan sesrawungan karo Allah Sang Panguwasa swarga saengga banget tresna mring panjenengane. Ngenani bab iki Santa Teresia Avila ngandhakake amung Allah wae cukup, solo Dios basta. Rikala wong nganggep Allah minangka brana utamane, dheweke ora bakal serakah ngangah-angah saengga korupsi utawa ngehaki darbe ing liyan, jer kuwi ora selaras karo karsa dalem Gusti. Brana rohani swarga ginayuh rikala manungsa nuhoni dawuh-dawuh dalem Allah Sang Panguwasa swarga, saengga karsa dalem mau maujud ana pratelan imane ing donya. Karsa dalem mau nyata ana sikap welas asih, blobo peduli, sabar, becik, bela rasa, sarta tansah ngupayakake karaharjan lan kaselametaning pepodo. Dadi, wong ingaranan sugih tanpa bondo amarga bondo-bondo dunyane kapigunakake kanggo nggayuh bondo kang luwih luhur utama, brana swarga. Wong ingaranan sugih tanpa bondo amarga bondo bandane kapigunakake kanggo nganjrahake maujude karsa dalem Allah kaya donga Rama kawula kandhakake. Kraton dalem mugi rawuha, karsa dalem kalampahana wonten ing donya kados ing swarga. Para sedherek pelem kinasih, sabda dalem Gusti dina iki ngelingake kita kabeh kanggo padha nyelengi brana ana swarga. Gusti Yesus piyambak wis paring srana lan dalan kanggo ginayuh brana swarga mau, pakon tresna tintresnan. Mula ayo padha kapigunakake brana-brana kadonyan kang winates iki kanggo ngudi nggayuh brananing swarga kang tan winates kanthi ngayati pakon tresna tintresnan sacara luwih greget lan sengkut. Ora kudu nunggu sugih, ora kudu nunggu kepenak, kepara wiwit kang sithik kabeh bakal luwih becik. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, keraton dalem mugi rawuha, karsa dalem kalampahana wonten ing donya kados ing swarga.
Kadhepina kawula saking sipat ngongso, kadhepina kawula saking sikap murka, saengga kawula taksih saged nyelengi brana ing swarga papan panjenengan wonten. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Sang Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.